Hello para pedagang. Komunitas analitis karo sampean guru markets. Kita miwiti karo data ringkesan babagan perusahaan. Setitik luwih kita bakal katon ing saben parameter ing liyane rinci. Yen perlu, sampean bisa ngaso video. Sampean bisa sinau kabeh parameter saka perusahaan kasebut kanthi teliti. Saiki ayo nganalisa indikator utama perusahaan BlackRock, Inc. ticker BL. Review digawe adhedhasar data saiki wiwit 12 April 2025. Miturut klasifikasi guru, markets perusahaan BlackRock Inc. kalebu subkategori Investors, 77 organisasi njupuk bagian ing asesmen, iki banget wakil. Kita bakal katon ing solusi final ing mburi video. Asil sakap kanggo perusahaan sing diteliti yaiku 5 saka 10 poin. Asil rata-rata kanggo subkategori punika 1,7 terms. Yen katon banget wiyar, ing pasar minangka kabeh. Kita waca sing asil rata-rata kanggo pasar saham minangka kap punika 1,9 terms. Nglawan rating 5 poin BlackRock Inc. Bandingake pergerakan rega saham perusahaan BlackRock Inc. lan perusahaan subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan BlackRock Inc. Nuduhake dinamika 12,1%. Marang owah-owahan rega ing 3,2% subkategori. Iki mesti ora ateges apa-apa, nanging perlu kanggo mbudidaya kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan BlackRock Inc. punika 136,22 miliar dolar. Kanthi kapitalisasi subkategori 610 US dolar miliar. BlackRock Inc. nuduhake 22,336%, iki minangka salah sawijining pimpinan subkategori. Kapitalisasi neraca perusahaan punika 47 US dolar 47 sen miliar. Kanthi kapitalisasi neraca subkategori 202 US dolar miliar. BlackRock Inc. nuduhake 23,508%. Kanthi bandingake saham pasar lan kapitalisasi imbangan, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake BlackRock Inc. ing subkategori nalika pambiji rega pasar 22,336%. Kapitalisasi neraca punika 23,508%. Iki 5% luwih saka nuduhake nilai pasar. Taksiran pangsa pasar perusahaan lan nilai buku ing subkategori apik 1 titik. Ayahan finansial organisasi kang gunggungipun 14.242 US dolar miliar. Ayahan finansial kanggo neraca kapitalisasi jumlah kanggo 30% saka ibu kutha. Skor adhedhasar tingkat utang perusahaan, apik 1 titik. Imbangan saka nilai pasar perusahaan kanggo media WI cocok kanggo 21,4. Kanthi rata-rata ing subkategori 29,8, iki 28% luwih murah tinimbang ing subkategori. Taksiran regane pasar saham perusahaan kanggo bati dibandingake karo organisasi subkategori, apik 1 poin. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana 6.369 US dolar mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo teko 12 sasi samestine 7 US dolar 61 sen 3 mayuta-yuta. Kang 19,5% luwih saka ing wayahe saiki. Taksiran pratandha media WI samestine ing comparison karo ing subkategori, apik 0,5 terms. Rega perusahaan kanggo imbangan revenue punika 6,5. Rata-rata subkategori 4,7 iku 38% luwih dhuwur tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran pratandha saka nilai pasar perusahaan kanggo revenue dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori tolerable, minus 0,5 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 20.870 US dolar mayuta-yuta.
Revenue maju kanggo teko 12 sasi wis samestine kanggo $24,95 sen 0 mayuta-yuta. Kang 20% luwih saka ing wayahe saiki. Taksiran indikator revenue mangsa sing diprediksi dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Wates punika 30,5%, karo rata-rata ing subkategori 15,7%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 14,8%. Asesmen untung dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Saham perusahaan saka jumlah karyawan ing subkategori punika 28,387%. Iki tambah 27% ing kapitalisasi pasar. Lan kasunyatan iki nggambarake ora seimbang karo rega pasar organisasi BlackRock, Inc. tinimbang menyang underestimation. Jumlah modal pasar saben karyawan perusahaan padha karo $6.456.000. Lan kanggo subkategori $8.206.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan indikator organisasi 21,3%. Taksiran jumlah ibu kutha saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Jumlah bati saben pegawai $301,800. Kanthi rata-rata ing subkategori $275,600. Lan beda antarane rata-rata ing subkategori lan indikator perusahaan yaiku 10%. Taksiran bati saben karyawan individu dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Revenue perusahaan saben pegawai $989,000. Ing subkategori $1.758.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 78%. Taksiran revenue saben karyawan perusahaan dibandingake karo pratandha ing subkategori tolerable 0 poin. Enggo bareng kanggo advertisement cocok kanggo 1%, karo rata-rata subkategori 2,6%. Iki minangka indikator saka risiko remote cendak. Indikator teknis RC14 nuduhake tingkat 43% kanggo perusahaan BlackRock, Inc. Dene kanggo subkategori tingkat iki kurang luwih 41%. Rata-rata securities saka subkategori rega padha karo saham BlackRock Inc. Regane nyoto saka saham perusahaan iku kira-kira $879. Perkiraan konsensus kanggo rega saham perusahaan kira-kira $1.36. Dinamika taksiran nyoto lan ramalan konsensus kira-kira 18%. Ayo dideleng ing tabel pesenan sing kasedhiya kanggo sampeyan, link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot kabeh pancasan digawe ing mangsa diwenehi dening Sistem Informasi Evaluasi Guru, Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka link ing komentar pinned. Minangka asil saka analisis perusahaan BlackRock Inc. Sistem informasi lan referensi guru, Markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Ojo mbuka kesepakatan, amarga video iki minangka ringkesan. Matur nuwun kanthi sanget kanggo pamirsa kanggo nonton video iki lan gunakake sistem informasi saka guru, Markets. Sampeyan pancene dadi pamirsa sing paling keren ing saindenging jagat.